Lah dalah katon pamur. Banjar Kemantren bergoyang sesarengan Pak Agung. Karo sapa Sakno yen ora crita kok tambah nelongso saya suwe kok ngene rasane setino tino toni wae ora sampai wes ra inggih ngaten Pak Agung. Bisa dadi lega dheweke teko kondo yen tresno piye aku pasrah lan lilo Pak Agung atau Sugeng Dalu kagem Mas Kalim kalian Bapak RT 04 Pandian Banjar Kemantren Sidoarjo. Sugeng Dalu. Yen ora bandar iki kasmaran ganyot nak kepati-pati matur tidak tanggung Lila